Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Amma ba'd. Kajian Fiqhul Muqaranah menggunakan kitab Bidayatul Mujtahid kita lanjutkan, masih berkaitan dengan qirat atau mudharabah, di mana seseorang menyerahkan uangnya kepada yang lain untuk dijadikan modal perdagangan, hasilnya nanti dibagi berdua. Sekarang ada permasalahan. Waqtalafu lan sulaya sapa ulama halil amili apa to iku kedue amil. Apakah boleh bagi amil ayyabi'a utai yen to adol sapa amil bidaini kelawan utang. Idza lam ya'mur nalika ora perintah hu ing ayyabi'a bidain hu ing apa jenenge amil. Idza lam ya'mur nalikan ora perintah hu ing al-amil bi kelawan ayyabi abidain sapa rabbul mali pemilik modal. Faqala mau ngendikan sapa malikun laisa ora ana iku lahu wenang kedue amil apa zalika mengunlah ayyabi abidain. Fa in fa'ala mongko lamun nindakake sapa amil domina mongko nanggung jawab sapa amil. Wabilan kelawan laisa lahu zalik. Qala ngendikan sapa Asy-Syafi'i. Wa qala ngendikan sapa Abu Hanifah lahu iku kewenang duwe amil zalika utai munah ayyabi abidain. Wal jami'u utai sekabehane iku muttafiqun padha sepakat. Ala annal amila ing atas satuna amil iku inama yajibu. Ang mesti wajib lahu kudu amil apa aja tasarrufa yen to nindakake sapa amil fi aqdil qiradi ing dalem akad qirat ma ing barang ya tasarrufu ngerjakake fi ing dalem sapa anas manungsa ghaliban ing dalem umume fi aksaril ahwal ing dalem akeh keadaan. Faman mangkote sapane wong kula alamun berpendapat sopan anna tasarrufa saat nindakake bideni kelawan utang iku kharijun keluar amma sanging barang ya tasarrufu bertindak fi indil masuk anas menungso bil aghlabi indil kaprai yo lam yujis mengko ora ngoleh ngono sapa man hu ing amil waman kesapane wong ro'a berpendapat sapa man anahu sak temne atasarruf biden iku ghairu kharijin ora metu amma sanging sesuatu ya tasarrufu bertindak fi indil masuk anas menungso ajaza mengko ngoleh ngono sapa man hu ing amil. Seperti contoh kemarin Ali kepada Bakar menyerahkan uang untuk diputar oleh Bakar dalam sebuah perdagangan. Bolehkah Bakar jual beli dengan sistem utang? Karena utang itu ada risiko toh. Risiko tidak bayar yang utang. Nah nanti kan kalau terjadi banyak yang diutang dan tidak bayar, maka apa yang terjadi? Yang terjadi ya otomatis modal bisa tidak kembali, bisa rugi. Pemilik modal bisa dirugikan oleh tindakan pekerja qirat yang menghutangkan barang-barangnya itu, dagangannya. Maka Imam Malik, Imam Syafi'i tidak memperbolehkan. Itu berisiko. Imam Abu Hanifah boleh. Asal hutang itu umum. Umume wong ngono iki iso ana utange ning kuwi. Nek sing ora umum ora oleh. Umume kayak gitu itu ada hutang sedikit misalnya. Kalau hutang yang sampai kemudian dikhawatirkan tidak bisa bayar pembelinya, maka ya harus seizin pemilik modal.
Harusnya amil akan tanya kepada pemilik modal. Niki wonten badhe tiyang tumbas rada kathah. Dagangan niki, dagangan hasil dari modal kirot. Tapi saya bayarnya namung 30%. Yang 70% dihutang. Angsal mboten. Kalau pemilik modal membolehkan monggo lah. Kalau pemilik modal tidak membolehkan jangan. Bahaya itu. Kredit yang terlampau besar bahaya. Jadi umpama kredit yang kecil-kecil yang sekiranya tidak mungkin membangkrut, sing utang wonge kena dipercaya, barangkali masih mungkin diperbolehkan. Tapi sing bahaya kalau kredit kepada sembarang orang, bisa bangkrut itu. Maka untuk kondisi zaman Abu Hanifah di Baghdad sana, di mana orang mayoritas yang kredit itu nyaur, mungkin pendapat beliau cocok di sana. Tapi kalau maaf ini, di sekitar kita ini, bahaya itu. Bahaya. Makanya, ini pengalaman pribadi. Jadi ketika saya ditugasi Bapak untuk mewakili menjualkan kayu, jualan kayu Bapak itu. Karena kebijakan Bapak boleh kredit untuk orang-orang dekat, boleh kredit. Kita lakukan itu, banyak yang kredit. Akhirnya kacau kan. Akhirnya kacau. Wong kita sendiri belinya kadang-kadang juga kredit. Misalkan kita beli kayu waktu itu Kalimantan, satu kapal kecil berisi 10 truk kita beli. 10 truk itu kadang kita bayar hanya 4 truk, yang 6 dicicil. Ngono terus dituku karo wong-wong do utang. Wis wae nyaur 6 truk, duit urung kumpul. Wah bahaya itu. Nah, akhirnya tidak mendapat kepercayaan dari bakul lagi. Nah, seperti itu, akhirnya saya usul kepada Bapak, ngeten mohon Pak, orang-orang dekat, kalau kredit tetap dilarang. Harus kontan, tapi mereka yang orang-orang dekat itu kalau beli dan mau dengan kontan, mendapat harga spesial, diberi diskon. Aman itu. Lebih baik badi sithik ning kontan daripada badi rada akeh tapi kredit. Akhirnya kita rubah menjadi sistem kontan. Alhamdulillah menjadi jaya. Menjadi jaya. Dimulanya pengalaman itu ya pendapat Imam Malik, Imam Syafi'i yang tidak membolehkan kredit bagi pelaku qirat patut diperhitungkan itu. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Waqtalafa lan sulaya sapa Malikun wa Syafi'i wa Abu Hanifah wal Lais fil amili indal amil. Yakhlituan yang nyampur sapa amil. Malahu ing bondone amil bimalil qiradi kelawan bondo qirat min ghairi izni rabbil mal saing tanpa izine pemilik modal. Faqala mongko ngendikan sapa haula mereka kulluhum ya sakabeh haula ma ada malikan selain Imam Malik wa utawi yakhlitno iku ta'addin nyembrono wa yadmanu lan tanggung jawab sapa amil. Wa qala Malik laisa ora ana pa yakhlitmu iku bita'addin nyembrono. Lah ini malah sekarang ini Imam Malik hartanya amil dicampur dengan harta qirat itu tidak baik. Oleh Imam Malik dibolehkan. Itu tidak baik menurut saya. Karena nanti tidak adil jadinya. Tidak adil. Contoh gini. Umpama dia punya uang
50 juta sendiri. Dicampur dengan uang kirot 100. Engko nak ana barang dagangan murah, wah pas kulaane murah iki kita yang menguntungkan. Dia beli dengan uang dia, dengan modal dia sendiri. Tapi kalau ana dagangan umum, harga umum itu mahal, dituku nganggo duit kirot. Paham enggak? Apa yang terjadi? Rabbul mal akan dinomor duakan. Rabbul mal akan disisihkan. Tindakannya menjadi tidak fair, tidak jujur. Jadi saya setuju dan kita semuanya setuju, saya kira Imam Syafi'i sendiri itu tidak boleh. Itu nyembrono itu. Ya berdampak tidak bagus itu nanti. Lah kalau dia memang ingin dagang sendiri dengan uang sendiri, yo gelem dadi kirot. Nah dia sudah kirot, dia konsentrasi dengan kirot. Jangan begitu. Itu namanya manggrotingal gitu. Jadi tes kudune. Walam yakhtalif lan Rasulullah subhanahu ula'il masyahir. Mereka orang-orang yang terkenal min fuqaha'il amsar, sang fuqaha'il amsar, annahu yang satune kelakuan iku indah fa'ala menyerahake sapa al-amil. Pekerja mau ra'sa malil qirat ing modal qirat ila muqaridin akhara maring amil qirat yang lain. Anahu satune amil iku dhaminun tanggung jawab. In kana lamun terjadi apa khusron kerugian. Wa in kana lamun tinemu apa ribhun keuntungan, fadzalika mongko utahe mengkono ribhun iku ala syarti sesuai syarat amil. Summa yakunu nuli ana iku lillazi kanggo wong amil kang amal sapa allazi syartu utahe syarat allazi amil ala ladzi ngatasi wong dafa kang wis nyerahake ngono sapa allazi ilahi maring amil fayufi mongko nyempurnake ngono sapa amil hi ing Rabbul mal hazu ing bagane Rabbul mal mimma sing barang baki Aisyah tersisa apa mamnal mali sing bondo wa qala ngendikan sapa al-Muzanni an Syafi'i laisa ora ana iku lahu kedue amil illa ujratu misli kecuali opah semisali amil li anau kurana satunya amil ku amilah wis bekerja sapa amil ala fasadin ing atas kerusakan. Ngeten sekarang Ali menunjuk Bakar untuk memutar uangnya sebagai amil. Yang bekerja harusnya kan Bakar. Bakar mestinya tidak boleh melimpahkan lagi kepada orang lain. Mulai ndi sing ditunjuk kuwi sing tanggung jawab. Artinya Ali telah menunjuk kepada Bakar untuk sebagai amilul qirat. Tidak boleh kepada Ali menunjuk Bakar, terus Bakar menunjuk yang lain, menunjuk Umar. Umar yuk qirat mbek aku. Padahal duwe qirat mau duit sangka Ali. Paham enggak? Ali Rabbul mal, pemilik uang. Katakan Ali duwe 100 juta. Diserahkan kepada Bakar. Bakar, ini 100 juta tolong diputar untuk perdagangan, nanti hasilnya bagi hasil ya 50-50 mamanya. Bakar, siap. Tanpa sepengetahuan Ali, Bakar menyerahkan lagi uang itu kepada orang lain. Turun, ini puter. Kepada Umar, Bakar bilang puter. Engkau bagi hasil. Ngoten niku ora kenal. Rusak. Enggak boleh. Nggih. Ojo gampang melimpahkan tugas yang ditugaskan kepada seseorang pada sampai pada orang lain. Itu tindakan semena-mena ta'addin, nyembrono.
Nah, makanya karena disebut ta'adin, Umar ternyata dalam memutar itu ada kerugian. Paham nggak? Umar memutar uangnya Bakar. Bakar duit aslinya sangka Ali. Ternyata Umar memutar uang itu merugi. Maka tanggung jawab kerugian harus dibayar oleh Bakar kepada Ali. Karena nyembrononya Bakar. Ngoten. Lah, mau meneh. Nah ana keuntungan, iku terus gagir to wong telu kuwi. Ali, Bakar, Umar. Nah ana kerugian kewenangan hakim, maka kerugian harus ditanggung oleh Bakar. Ternyata rugi 20 juta orang badi diputar karo Umar, maka Bakar harus mengembalikan 20 juta penuh full kepada Ali. Putusan hakim akan demikian. Kalau ternyata ada keuntungan, sing sakake Umar kuwi akate kirot karo Bakar batal. Karena Bakar tidak berhak untuk mengkirotkan uang kirot. Paham enggak? Yang berhak kan Ali ke Bakar yang pertama itu. Bakar ke Umar tidak sah. Maka nanti kalau ada keuntungan, Umar itu nanti hanya dikasih ujratul misli, upah misil. Ini ada keuntungan. Nah, ada kerugian, malah ke Bakar kudu ngijoli sepenuhnya kepada pada Ali. Okay. Ayo kita lanjut. Wattafaqulan sepakat sapa ulama ala anna hukmal qiradil fasid. Satune hukume qirad sing rusak iku fashu, dibatalkene akad. Waraddul mali lan mengembalikan pokok modal ila sahibi maring pemilike almal. Malam yahud selagine durung lewat ngono almal bil amali kelawan amal. Waqtala bulan sulaya sapa ulama izafata. Nalikane wis kelewat bil amali kelawan amal. Izafata nalikane pot ngono almal bil amali kelawan amal wis kadung dikerjake. Ma yakunu lil amili fihi. Ma utahe apa iku yakunu bakal ana apa ma lil amili kanggo si amile fi indil ma fi wajibi amali indil wajib amale amil al aqwali ning atase pira-pira pendapat. Ahaduha utawi salah sijine aqwal iku annahu saat temene al-amil iku yaruddu balekake sapa al-amil jami'ahu ing sekabehane malul qirad ila qiradhi mislihi maring qirad sepadane malul qirad mau wa hiya utawi yaruddu ila qiradhi mislihi mu iku riwayat Ibnul Madsyun an Malik wa huwa hale utai ini wajaruddu iku qauluhu ucapane Malik wa qaulu Asyhab wasani kana meloro iku annahu satune amil iku yaruddu balikake sapa amil jami'ahu ing sekabehane malul qirad ila ijarati mislihi maring nyewa sepadane amilmu wabilan kan ijaratu misli kala ngendikan sapa Asy-Syafi'i wa Abu Hanifah wa Abdul Aziz bin Abi Salamah min ashabi Malik
Wa hakala riwayatake sapa Abdul Wahhab annaha sa'atun yaruddu jami'ahu ila ijarati misli iku riwayatun sebuah riwayah Malik. Basali sultan nomor 3 iku annahu sa'atun amil iku yaruddu balikake sapa amil ila qiradi mislihi maring kirat sepadane iki mau sing dilakoni oleh amil mau dalam malam yakun selagine ora ana apa qiradu mislih iku aksara luwih akeh mimma tinimbang qirat sama wis jenengi ngono sapa amil hu ing ma wa inna ma lahu ang mesti iku keduwe amil al aqallu tailis sing luwih sithik mimma tinimbang barang sumya wis di jenengi utawa wis disebut apa ma dalam akad au min qira bi misli utawa sang qirat sepadane qirat mau qirat sing karo amil mau sing fasid mau ingkana lamun ana sapa rabbul mal pemilik harta huwa ya rabbul mal iku mustaritos syarti nyaratake syarat alal muqaridi ing se amil sing melakukan qirat awil aksar utawa akeh min qirat misli tinimbang qirat sepadane qirat mau sing fasid mau au minal juz'i utawa sanging bagian allazi sama kang wis nyebut sapa rabbul mal lahu kanggo amil ingkana lamun ana sapa al muqaridu amil sing kirat mau wa ya muqarid iku mustaritos syarti wong sing nyaratake syarat alladzi yaqtadi kang nambahi ngono apa syarat az-ziyadata ing tambahan alati min qibaliha kang saking arai ziyadah fasada rusak opal qiratu qirat wa hadzal qawlu utaikilah pendapat iku yutakharraju ditokake apa hadzal qaul mir riwayatin sang riwayah amalikin sang malik tawimin warabi uta kaping 4 iku annahu satemene amil iku yaruddu balikke sapa amil ila qiradi mislihi maring qirat sepadane qirat sing rusak mau fi kulli manfaatin ing dalam setiap manfaat istarata kang nyaratake ha ing manfaah sapa ahadul mutaqarridain salah siji wong sing berqirat mau ala sahibi ngatasé kancane ahadul mutaqarridain fil mali ing dalem bondone mimma saing barang laisa ora ana sapa laisa ora ana apa kelakon iku ya tafar iku yang faridu ijen sapa ahadu masalah sine mutaqarridain biya kelan manfaahan sahibi saing kancane ahadu ma ila ijarati mislihi maring ijarah sepadane amil mau fi kulli manfaatin ing dalam setiap manfaat istarata kang nyaratake manfaat sapa ahadul mutaqarridain salah sini wong sing kirat mau khalisatan halim murni li mustaritiha kanggo sing nyaratake manfaat mau mimma sang barang laisa turana pemanfaat iku fil maling lan bondo wa fi kulli qiradin fasidin lan setiap qirat sing rusak min qibalil gharari sang arai tipuan wal jahlian ketidakjelasan wa huwa utawi fi kulli qirat mau ku qaul mutrif wa ibn Nafi wa ibn Abdul Hakam wa asbagh wa ikhtaral minhu ing qaul sapa Ibnu Habib ini tentang napa menika kalau qirat itu persyaratannya tidak sesuai dengan persyaratan qirat maka qirat itu rusak batal. Misalnya manfaatnya tidak jelas, pembagian manfaatnya ada tambahan-tambahan, maka qirat itu rusak. Kalau sebelum dijalankan, langsung dibatalkan aja. Sebelum dijalankan, duit urung diputer, untuk kono dagangan dan sebagainya. Tapi kalau sudah terlanjur, itu kono dagangan diputer, maka ini intinya ada dua hal.
dikembalikan pada qiradu mislih atau dikembalikan pada qira'u mislih, ijaratu mislih. Qiradu mislih sepadane kaya ngono ku biasane pira? Pembagian hasilnya umumnya pira? Kalau ijarati mislih wis diopahi, dekne kerjane pirang dina. Mamane bahwa dia bekerja dalam 1 tahun itu hanya 100 hari tok hakikate. Ya 100 hari disewa dene. 1 hari ini piro, mamane 1 hari ini dianggap 100.000. Itu digaji 100.000 kali 100 hari, 10 juta. Meskipun keuntungannya 1 miliar, ya wis dekne tok iku tok. Karena kiratnya fasid. Ba'du anwa'in, sebagian dari macam-macam minal qiradatil fasidah, sang kirat-kirat yang rusak. Wa amma Ibnul Qasim, lan anapun ta Ibnul Qasim iku fakhtalfa. Moko sulaya berbeda apa kauluhu ucapannya Ibnul Qasim. Ibnul Qasim itu termasuk tokoh senior dari mazhab Maliki. Fil qiradatil fasidah, dalam kirat-kirat yang rusak. Babak 2 mengautai sebagiannya. Sebagiannya qiradat fasidah. Wa huwa utai bak 2 iku al-aksaru sing akeh. Ibu kala ngendikan sapa Ibnu Qasim, inna fiha sakdune ing dalem qiradat fasidah apa ujratal misli, opah sepadan. Wa fi ba'diyata lan ing dalam sebagian yang lain kala ngendikan sapa Ibnu Qasim, fiha iku ing dalam qiradat fasidah, qiradul misli uta qirat sepadan. Fakta apa maka sulaya sapa an-nasu menungso fi ta'wili qoulihi. Ing dalam menafsiri pengendikane Ibnu Qasim. Faminhum mongko iku setengah saking an-nas man utai wong hamala nafsiri sapa man ikhtilaf qoulihi ing perbedaan ucapan Ibnu Qasim fiha ing qiradat fasidah. Al qiradi ing atas qirat alladzi dzahaba kang milih ilahi maring alladzi sapa Ibnu Abdul Hakam wa Mutrif wa waqtiyaru Ibnu Habib waqtiyaru jaddi lan pemilihane guruku mbahku rahmatullahi alaih utai rahmati Allah iku alaihi muga tetep ing atase jaddi wa minhum lan iku di antara annas man utai wong lam yu'allil kang ora ngkei alasan sapa man qaulahu ing ucapane Ibnu Qasim wa qala lan ngendikan ngono sapa man inna madhhabahu satune mazhab Ibnu Qasim iku anna kulla qiradin fasidin satune saben-saben qirat sing rusak fafihi mongko iku ing dalem kullu qiradin fasid ujratul misli utai upah sepadan. Illa tilkal lati kecuali mengkonolah masalah naso kang wis negasake ngono sapa Ibnu Qasim biha ing dalam allati atau tilkal lati mo apa qiradul misli qirat misil wa ya utawi tilkal lati naso fiha qiradul misl iku sab'atun ana 7 al qiradu bil urud qirat dengan dagangan wal qirat bid doman jadi barang dagangan dijadikan modal. Kemarin itu kan jumhur tidak membolehkan, gitu, termasuk Asy-Syafi'i. Wal qirat bid-doman, lan qirat dengan tanggungan. Tanggungan piye? Kalau ada kerugian yang nanggung kamu pekerjane, kaya ngoten iki qirat fasid. Wal qirat ila ajalin, lan qirat sampai pada waktu tertentu. Tapi nak kirat ila ajal ini sajanjane ya memang repot, mosok kirat tanpa ana batasane ya. Kalau yang seseorang kepingin membatalkan gimana? Malah enak sing ana jatuh tempone ya. Ada ketegasan waktu daripada nanti tidak ada ketegasan waktu tiba-tiba di tengah jalan dia ingin membatalkan kan kacau. Wal qiradul mubham, kirat sing tidak jelas. Wa idza qala
Nalika ngucap ngono sapa Rabbul mal, pemilik harta, lahu maring amil, i'mal. Ngerjanana sapa sira anak alaka ing atas sak temene iku kedue sira fil mali ing dalem bondo apa suraka wong sing bersekutu. Iku mubham gitu. Berapa? Pokoknya kamu untuk bagian ngono tok. Iku kirat mubham. Wa idza ikhtalafa lan nalikane berbeda sapa al mutaqaridun, wong sing berkirat. Wa atayalan padha nekakno karone sal mutaqaridun. Bima kelawan ucapan layus bihu kang ora memper apa ma. Fahalafa moko wani sumpah karone sapa mutaqaridun. Ala dakwah huma ing atase dakwaane mutaqaridun. Iku klebu masalah sing pitu mau. Sing engko dimasuke ning qiradul misli. Wa idza dafa'a nalikan nyerahake ngono sapa Rabbul mal ilahi maring amil al mala ing bondone. Ala Allah yastariya ing atase yen ora tuku sapa al amil bi iklan al mal illa bidaini. Kecuali tukune kelawan utang. Pastara maka tuku ngono sapa amil binakdi kelan kontan. Au ala Allah yastariya utawa ing atase yen ora tuku sapa amil illa sil'ata kaza wa kaza kecuali dagangan tertentu. Wasil atu utai dagangane sing ditunjuk oleh Rabbul mal iku ghairu maujudah tidak maujud. Pastara maka nuli tuku ngono sapa amil ghairu ma ing selain dagangan umira wis diperintah sapa amil bi iklan ma. Wa hadhil masailu utai kira-kira masalah iku wajib. Apa antari den tetemeka ngono hadil masail ila illatin wahidah, maring satu penyebab. Wa illa lamun ora tarida, fa huwa mongko utawi hadil masail al-mazkur min hadil masail iku ikhtilafun. Perbedaan pendapat min qaul Ibnu Qasim sange pendapat Ibnu Qasim. Wa hakana wis nritakake sapa Abdul Wahab Ibnu Qasim. Annahu saat temene Ibnu Qasim ku fassala, wis merinci sapa Ibnu Qasim. Faqala. Monggo ngendikan sapa Ibnu Qasim, ingkana lamun ana apa al-fasadu kerusakane akad, iku min jihatil akdi sing arai akate, rudda monggo dibalekake ngono apa al-fasad ila qiradil misli maring kirat sepadan. Wa ingkana lamun ana apa al-fasad iku min jihati ziyadatin sing arai tambahan izdada kang jaluk tambah ing ziyadah sapa ahaduma salah sijine mutaqaridin alal akhir ing atase liyane rudda mongko dibalekake ngono apa kirat ila udratil misli marang opah sepadan wal asbahu utai sing luwih memper iku ayakuna yen to ana apa al amru perkarane fi hadza ing masalah iki iku bil aksis walike malahan ngoten. Tapi intinya menurut saya ya malah setuju dengan pendapat siapa Asy-Syafi'i, pokoknya kembalikan ke ujratul misli semua. Tidak ada dikembalikan ke qiradul misli. Karena mengembalikan ke qiradul misli itu sungguh sulit. Karena jumlah qirat tidak banyak. Ya, dan jenis-jenis perdagangan itu beda-beda, keuntungannya juga beda-beda. Wal farqu ta perbedaane bainal ujrah antara opah wa qiradul misli iku annal ujrata saatene opah iku tata'allaqu terkait apa ujrah bi zimmati rabbil mal kelawan tanggungane pemodal saungkana samun padha ana ngono apa zimmatu rabbil mal iku fil mali ing dalem bondo saungkana padha ana iku fil mali ing dalem bondo ya. Saung kana padha ana iku fil mali ing bondone apa ribon keuntungan aulam yakun. Untung te ora nak ujratul misli tetep kaya opah. Wa qiradul misli ta qirat sepadan wa ya qiradul misli iku ala sunnatil qiradi ing atase tata carane qirat ing kana lamun ana iku fihi ing dalem qirat apa ribon keuntungan kana mongko ana iku lil amili kedua amil minhu sangking ribon. Ya wa illa lamun ora ana ribhun fala syai'a. Monggo ora ana sesuatu kemujud lahu kedue
amil. Memang problemnya kalau ujratul misli itu sing enak amile kadang-kadang. Nah, saya pas kirote sing fasid mau orang nguntungke. Berarti pemilik modal kan harus ngopai ini. Opah sepadan. Anak satu saya ping 100 dina wis 10 juta. Kirote ora badi misalnya. Dia keluar 10 juta. Itu kalau ujratul misli. Tapi bisa juga untung robul mal. Kira fasidnya tuh badine akeh misalnya. Ini mengkei 10 juta toh. Nah kirodul misli ya di umumnya kirot piro ngono. Dibagi piro. Nak ana untungnya dibagi. Nak ora ana untungnya ya ora dibagi. Wi enake robul mal ora tanggung jawab ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Idza ikhtalafa nalikane berbeda pendapat sapa amilu pekerjane wa rabbul mali lan pemilik modale fi tasmiyatil juz'i ing dalem menyebut bagian allazi taqarrada kang wis padha kirat sapa wong loro amil karo rabbul mal alaihi ngatasi allazi ikhtalafa sulaya sapa al fuqaha idza ikhtalafa nalikane sulaya sapa amil wa rabbul mal fi tasmiyatil juz'i ing dalem menyebut bagian alladzi taqarrada kang wis padha kirat sapa wong loro alaihi ngatasi alladzi faqala mau ngendikan sapa malikun al qaulu utai ucapanku qaulul amili ucapane pekerjane li anna ukurana satuna amil indahu munggue rabbul mal ku muktamanan wong sing dipercaya wa kadzalika lan kaya dinungkeno al qaulu amil al amru ta perkarane indahu munggue Malik fi jami'i da'awihi intum semua tuduhan-tuduhane amil. Idza ata nalikane nekaake sapa amil bima kelawan pernyataan yusbu memper apa ma. Wa qala ngendikan sapa Allah yuh malu ditanggungake ngono apa ikhtilaf mau ala qirabi misli. Wa qala ngendikan sapa Malik idza ata nalikane nekani sapa amil bima kelawan barang layus biru kang ora memper apa ma. Oh, berarti dikembalikan yuh malu ala qirabi misli mau. Imam Malik setuju asal amilnya tidak ucapannya orang memper. Wa qala ngendikan sapa Abu Hanifah wa ashabu al-qaulu ta ucapanku qaulu rabbil mal ucapane pemilik modal. Wa bilan kelawan qaulu rabbil mal qala ngendikan sapa As-Sauri. Wa qala ngendikan sapa Asy-Syafi'i yatahalafan. Mereka bersumpah karone. Amil kalau rabbul mal bersumpah apa sakhon. Lan saling membatalkan ngono sapa loro-lorone wa yakunu lan ana iku lahu kedue amil apa ujratu mesti opah sepadane amil tegas ya Syafi'i. Terus ngeten nggih, ketika akad qira terjadi antara rabbul mal dengan amil, persentasenya kan sesuai kesepakatan. 50% bisa, 60-40 bisa, 70-30 bisa, bahkan 20-80 juga bisa, terserah kesepakatan mereka berdua antara pemilik modal dan pekerja. Sayangnya tidak ada saksi, tidak ada hitam di atas putih. Akhirnya ketika di akhir hitung-hitungan bakti pembagian hasil geger. Amil bilang, loh, sampean bilangnya 60% untuk saya, 40% untuk sampean loh. Sekarang ini kok sampean nuntut lebih banyak dari itu. Sampean malah dibalik, sampean 60 saya yang 40 itu gimana? Enggak, memang segitu. Dulu waktu akad itu 60 untuk saya, 40 untuk kamu. Wah, geger. Padha ra duwe saksine kabeh. Digawa ning pengadilan. Maka di pengadilan nanti tinggal hakimnya memilih pendapat yang mana. Kalau mazhab Maliki itu cenderung pada amil.
alasannya juga cukup rasional. Itu yang dipakai oleh hakim nanti ucapan pekerjanya, karena hakikatnya Rabbul Mal, pemilik modal, sudah percaya sama amil. Dia menyerahkan uang pada amil itu kan artinya dia percaya. Maka sekali dia sudah percaya, juga percaya dengan ucapan amil bahwa amilnya dapat 60%, Rabbul Mal dapat 40%. Hakim memutuskan pernyataan amil yang dipakai. Itu dalam mazhab Maliki tentunya, kalau hakimnya bermazhab Maliki. Nah, tapi kemudian Imam Malik sama dengan Lais. Kalau pernyataan amile berlebihan, ngantek orang memper. Mosok wong amile kuwi dudu mantune, dudu anake, dudu ponakane, dudu murite, ora ana hubungan khusus istimewa, ndak ada. Kok dia bilang dia dapat 75%, Rabbul Mal hanya 25%. Gak memper. Qirat itu ya berkisar antara 50 atau 40-60 untuk umum itu. Qirat yang umum itu biasanya sekitar itu. 50, 40, 60 itu umum. Lah kok dia bilang nanti keuntungannya dalam akad itu sampai sudah menjelaskan, sudah sepakat 75% untuk saya, kata amil. Sampai Rabbul Mal hanya dapat 25%, orang memper. Nah, orang memper, pendapat Imam Malik dan pendapat Al-Imam Al-Lais dikembalikan qirat misil. Umumnya qirat yang kayak gitu itu berapa? Nah, umumnya ada 40-60 atau 50-50, ya sudah diputus sesuai umumnya di wilayah tersebut. Dan qiratul misal. Nah, yang Abu Hanifah karo Ashabu malah berbalik sama sekali dari mazhab Maliki. Yang dipercaya ucapan pemilik modal. Nggih. Yang dipercaya pemilik modal. Karena pemilik modal sampai mengeluarkan modal itu tentunya dia harus sepakat dong. Nah, dia tidak sepakat mana mungkin mau memberikan modalnya kepada amil. Tapi itu semua ijtihadat. Kalau Asy-Syafi'i kembali kepada permasalahan, itu persengketaan tanpa ada pemberat salah satunya. Tidak ada yang domain salah satunya. Ya, masing-masing punya titik lebih. Titik lebih amil dia dipercaya. Titik lebih Rabbul Mal. Karena dia, dengan ridho dia, maka kira terjadi. Sudah, karena pada tidak ada domainnya yang menang salah satunya, suruh sumpah kabeh loro-lorone. Yang pengadilan, berani sumpah kamu, berani kabeh, padahal berbeda kabeh berapa bagiannya itu. Terus dibatalkan saja qiratnya, kemudian amil dikasih upah sepadan. Upah sepadan contohnya tadi misalkan kamu kerjanya berapa hari dihitung, satu harinya 100.000, ya dihitung kali 100.000, diupahi dengan segitu. Semua modal dan keuntungan setelah dipotong untuk upah sepadan itu kembali kepada pemilik modal. Wa sababu ikhtilafi Malikin wa Abi Hanifah, uti sebab perbedaan Imam Malik dan Abu Hanifah iku ikhtilafuhum sulayan fuqaha. Bisa babi wurudin nasi indra sebab tumakane nas biwujubil yamini kelawan wajib sumpah alal mudda'a alaih ngatas wong sing turuduh. Hadzalika apa tautai mengkonolah wujubul yamin mau alal mudda'a alaih kuli annahu krana sate al mudda'a alaih mudda'an alaih au li annahu to krana sate al mudda'a alaih fil aghlab inggal kaprai iku aqwa luwih kuat apane syubhatan kememperane. Paman mangkote sapane wong kala lamun ngendikake sapa man li annahu krana satune wujubul yamin mau alal mudda'a iku mudda'an alaih, karena orang itu terdakwa kala mengendikan sapa man al qaulu utai ucapan iku qaulu rabbil mal. Paman utai sapane wong kala lamun ngendikake sapa li annahu krana satune
Al-amil iku aqwa huma paling kuat-kuate wong loro apane jubatan mempere fil aghrabi nek kaprae kala mongko ngendikan sepeman al-qaulu ta ucapan sing dipake qaulul amil. Ya antara Imam Malik Imam sing memper sing ndi? Sing memper bener iku sing memper ndi? Nah Imam Syafi'i wis rasah ngono kuwi. Dianggep ra memper kabeh. Pokoke iku ora sesuai kuwi. Nggih, kudune kon opah itu apa bagian itu kan sudah harus disepakati disarujui mereka berdua. Lah kalau seperti ini bukan kirot namanya kalau semerawut kayak gini ngono. Udah batalkan aja kembali pada ujrah. Orang itu diupah berarti. Lah upahnya berapa? Semisalnya dia diupah berapa. Kalau semisalnya dia orangnya lihat pintar 200.000 ya 200.000 per harinya dan seterusnya. Bismillahirrahmanirrahim. Al-qawlu qawlu amil ya. Li'annahu krana saatune al-amil iku indahu mungguh man iku muktamanon kena dipercaya. Wa amma Syafi'i anapun itu Imam Syafi'i iku faqasa mongko madhakake sapa Syafi'i ikhtilafahuma ing persulayaane mutaqaridin wong loro sing berakad kirat mau ala ikhtilafil mutabayyi'ain ing atase perbedaane wong loro sing padha jual beli. Bisa manisil ati ing dalem regane dagangan. Tunggale ngene. Ana wong tuku sepeda motor 7 juta. Bare wong marani meneh sing dodol. Mbok 7 juta mbok pira? Ngakune 7 juta sing beline. Paring meneh bayarmu jek kurang 1 juta lho wingi kae regane kan 8 juta. Dak, regane memang 7 juta. Aku ora diutang kowe 1 juta. Ora, kamu diutang 1 juta. Bawa ke hakim. Syafi'i jelas hukumnya dan jumhur jelas waktu itu untuk jual beli seperti itu batalkan jual beli kan ngoten. Setelah mereka disumpah kabeh ora ana seksine kabeh ora ana hitam di atas putih wis dibatalke wae jual beline. Nah, sebagaimana itu kirotnya dibatalkan saja sama toh. Kenapa tidak dibatal yang di sini ketika jual beli dibatalkan? Syafi'i bisa mengkritisi pendapat-pendapat imam-imam sebelumnya. Untuk hal yang sama, hukumnya harus sama dong. Kurang lebih sama, ada nilai titik samanya, ya harus disamakan. Nah, setelah dibatalkan, ya kembali kepada ujratul misli. Hebat memang Syafi'i. Makanya Imam Ahmad itu ketika ditanya oleh muridnya, ada sebuah riwayat hadis. Rasulullah bersabda, "Rajulun min ummati, rajulun min Quraisyin, yamla'u tibaqal ardi ilma." Ada seorang laki-laki dari Quraisy yang akan memenuhi bumi ini dengan ilmunya. Imam Ahmad ditanya, niku jikalau hadis itu menurut panjenengan pantas dipakai, artinya relatif agak kuat, sinten kira-kira rajul itu? Imam Ahmad ngakoni, yang paling dekat ya Imam Syafi'i. Karena dari imam 4 itu, kan dari Quraisy hanya Imam Syafi'i tak. Apalagi yang Daud al-Ghazali, Sauri ora, termasuk Abu Hanifah, Malik, Ahmad tidak. Yang dari Quraisy Imam Syafi'i. Makanya Imam Ahmad yang memper itu Imam Syafi'i. Makanya kejadian aneh. Mayoritas ulama mengatakan wudu itu tidak wajib tertib. Wudu itu kamu mau basuh sikil baru itu lagi basuh tangan, lagi baru ngusap kepala, baru basuh wajah. Boleh. Jumhur boleh. Imam Syafi'i tidak boleh. Harus tertib. Dan ternyata seluruh dunia wudunya tertib. Seluruh dunia wudunya tertib. Tidak ada yang wani wudu muter, tidak ada wani. Wudu diputer, aduh sikil terus musab kepala tidak ada. Seluruh dunia semuanya tertib. Nah, di situ ilmu Syafi'i ngebai dunia tenan.
kabeh ternyata do ikut sama Syafi'i. Baik secara langsung atau tidak langsung, do sungkan karo mazhab Syafi'i. Do sungkan. Jadi hanya ngetei. Kayak ini ada semacam ketegasan gitu loh urutannya itu dalam memutuskan hukum. Semuanya kembali kepada masalah memang. Tapi masalah itu juga diambil dari adanya qiyas ketika tidak ada dalil yang lain. Ya kalau jual beli itu dibatalkan karena perselisihan harga, perselisihan bagi hasilnya piro. Kalau terjadi persengketaan dan tidak ada saksi, tidak ada bukti-bukti yang lain, ya dibatalkan saja. Dan dikembalikan kepada, kalau batal, ya seperti halnya orang menyewa orang yang tidak ada upahnya, tidak ada penjelasan upah di depan, dia pakai upah sepadan. Upah sepadan itu gimana? Umumnya wong kaya ngono kuwi digaji pira, ngendinane nak kerja. Wa hadza utai kilah kabeh iku kabeh nyukupi fi hadzal babi ing bab. Besok kita sudah akan membahas tentang perkebunan dan pertanian. Walhamdulillahirabbil alamin.